Nah, iso-isone awan bengi ming main slot ora nyambut gawe. Le, Bapak. Monggo, Pak. Pinarak dikit. Wah. Kayak pundi, Pak? saka omah. Lah saiki bojomu ning ndi? Kowe wong lanang ra tanggung jawab. Bojo apa-apa kon dhewe, ning pasar kon dhewe, mangan dhewe, mbah-mbah dhewe. Lah karepmu piye? Nggih, mboten ngertos ya, ket wau kula teng mriki mboten sumerep niku ket sorene wau. Tur nggih ngeten mawon, Pak. Kabeh masalah niku saged dirembuk, nggih to. Tenang riyen mawon, ngunjuk-ngunjuk kopi, menggerak terus wonten solusi. Ngoten nggih, sekedap. Dasar mantu bojo lunga ora ngerti. Pokok overlap. Nggo, Pak. Kopi kalih pacitan. Pun nggo mang tunjuk. Kopi kok pahite nyetek kok ngene. Ampun ngoten, Pak. Kula niku mantu sing kurang cerdas pripun. Nganti kopi men kula iki mikir dawa. Zaman sakniki kan wong diabetes, Pak. Ya suwun jenengan niku pun sepuh lho. Mungkin nek napa-napa legi bahaya. Niki kula mantu kurang pangerten pripun. Mbok mang golek mantu liyane kula nek wonten sing nganti pangertene kaya kula ampuh. Ora usah kakean alasan, kowe ming padune ra duwe duit tuku gula ae dadak kakean riset. Mboten, Pak. Kok jenengan kok teko-teko kok ketoke darah tinggi. Niku bar diparani debt collector apa pripun? Ora tak takoni, kowe janjane saiki ngerti bojomu ning ndi ora? Oh, bojomu lagi nang klinik. Bar nelpon aku kon metuk kok. Dek kowe tanggung jawabmu apa? Ampun nesu-nesu riyen, Pak. Sakniki nggih to, mang eling-eling rembukane riyen pripun. Kula ajeng lamar si Senuk niku, anake jenengan niku. Jenengan le wanti-wanti kalih kula pripun. Anakku ki ayu, baik hati, tidak sombong, patuh pada orang tua, mandiri, tidak ketergantungan dengan orang lain, semua bisa dilakukan dengan sendiri. Terus jenengan pesen kalih kula. Nek ngantek ana apa-apa karo anakku wedok, urusane aku. Jenengan rak mungal ngoten, Pak. Kula rak pun nglakoni amanat jenengan to niki. Amanat jenengan sebagai wong tua kula gunemi tenan iki, Pak. Kurang pripun kula, Jal? Wo lah cah rada edian. Maksudku omonganku wingi kae iki, nek kowe nglarani anakku, aku urusane karo aku. Sak dumuk bathuk sak nyari bumi. Dong apa ora iki? Ora kok mara tuwa kon metak-metuk rono rene. Oh alah, nek ngeten niki rak mah dadi gamblang to, Pak. Mulane nek omong niku cek jaman sakniki mboten cah ngangge simbolis. Napa-napa niku kudu terus terang. Jujur napa entene bloko suta, rak kula pangapun dong nek ngeten iki. Nggih kula nyuwun ngapunten. Sesuk mboten kula baleni melih, nggih to. Pun sakniki ben kajenge adem, monggo macet riyen mawon. Welah kayak wingi cah nganggur kowe kok iso tuku pacitan. Iki pacitan kok antik ini iki saka ngendi? Kayak lemu nyolong. Mbok yo ampun ngenyek banget, Pak. Niki panganan niku sejarahe dawa lho. Niki wau awan. Niku ora layat tengene kanca kula. Lah niku mara tuane niku mati tiba-tiba. Wah, lah mati kenapa? Nggih. Modele wong tuane niku rak galak niku. Lah niku ki ming bar ngono anak mantu. Kok terus mati tiba-tiba. Pripun, Jal? Oh, lah kurang ajar.